golek ning ngendi no? Kelompok. Hei, padha kali rencape iki. Eh, nek sedotane ning etan kuwi golek ning ngendi no? Kelompok. Hei, padha kali rencape iki. Iya, kaya ngono kowe. Sedotane ning etan. Terus iki sedotane kabeh lho mau. Eh, nek sedotane ning etan kuwi akeh. Iya, sing siji. Lha iki ta artis yang renang iki ta? Apa tuh? Punya ya? Assalamualaikum. Enak saja nih ayam madu lho, bakar madu. Mbak kok ganti nak kuwi? Iya, ngelak tiba ya artisnya. Oh, iki ta artisnya yang anu iki? Artisnya Aber. Eh, salah ada mari-mari. Aku ada nyumbang nyanyi mau orang itu. Keluar. Uyu enak kek. Enak. Luwe. Ambil apa kek? Ayam bakir. Oh, ayam bakir. Lejere kadoyan kek. Makan di apa yo? Geprek kek. Kak nek kita yo. Heeh. Sampun apa nang iku. Sawe. Pedae bene ta ning kono. Eh pedamu ning endi? Ning kono rek. Eh mari ning dijuwe ya. Yo Kak, nek njuk peda ngono to. Pedane ngono. Tenan. Pedane ngono. Mbok ketemu sopo? Ya ning kono liyu pedae. Jadi gak apa-apa kayak kono. Apa-apa nyapa lo? Kamu gue kono? Gak nih kayaknya gak apa-apa. Lah kok tapi gak kebong, gak buka, bayi, gak kekampret. Gue balen apa kabar? Ya, ini kono kan mau balen. Ini lo tak ngomongin tuh beli jos. Dan rumah ya. Eh anak Ewong kayak kok gadulanan arek cilik-cilik telan. Trisha.